Sepeda kayak jaka tinggi. Ya, Kang. Nyibur prajurit ya. Mataram. Semoga arep niburi patiku mambang. Arep niburi patiku mambang. Kayak kono. Jadi para prajurit ki pengen dihibur kono. Kono kira semangat. Wah, ya bagus kono Kang Pada. Iya, isune ge pada bae Kakang. Kayak konon. Kayak konon. Salam-salam dingin. Iya. Kanggo sapa je konon. Terutami kula salami ingkang kurhormati kangge Bapak Kuwu. Bapak Kuwu Lelea. Sapa ika? Ya mbu temen kita ge durung kenal gini Kang. Kuat kuwi swer. Durung kenal kanggo Mama Lurai Kedi. Terus maning kanggo para sepuh. Kanggo pemuda-pemudi sing duwe Lelea. Nah. Lagune pengene janji bengen. Duh, iya ning ana. Janji bengen je Kang. Jalukan sing nok nopi. Kaya kono. Sing duwe wilayah. Ana tanggung jawab ya. Pasti ana. Sok dijumpai. Karo Senang Alpi. Kaya kono. Sedulur seniman sing duwe Lelea. Iya. Oh, ayo Kang Edi. Mamae Zahra. Calon tuan rumah. Calon tuan rumah tahun pira kono? Sing Tegal Taman. Sing Tegal Taman. Bulan. Terus sing lagi mantau ning channel Obay Studio HD. Hey. No. Tegal Taman ki wong Tegal Taman. Oh, kin ki. Dudu nanggap sandiwara. Nanggap berokan. Ayo. Ya, nah. Ayo, diaturi Kang Edi lagune ana janji bengen. Kanggo Kang Tarmani. Yo, kanggo Mama Kuwu, Mimi Kuwu, Mama Lurah seperangkat desa nih. Sing duwe kaosan lele. Kunci Tegal Taman di sing Tegal Taman Salon Majikan. Rasta. Ya. Juga kanggo sing lagi monitor ning channel Obay Studio HD nang Alfi Om Soketo. Ayo Kang Untung kanggo sing duwe Lelea kira tangane jengi-jengi ben-ben setia ya. Budaya Nusantara indah. Harapan cinta wis kenyataan. Ora sesuai karo omongan. Janji semanis gula tane dusta siratega nyanati cinta di atas tuh Mama Kuwu anggo Kang Bagus Nok Elsa Nok Elsa Kang Bagus Kang Bagus Nok Novi cinta akhire munggawe lara hati sun hancur batin kesiksa netese banyu mata tuni bara rasa sirah tega ngianati cinta cintane cuma gawe lara kanggo ben-ben setia. Ayo. Oke spesial gaya Nusantara indah kanggo toko pemuda ini ayo toko pemuda wong kadeng kanggo nok niken kanggo nok niken kanggo nok niken kanggo nok niken nok niken kanggo nok yuyun nok yuyun nok niken sing duwe bayalanmu kangge nok pep sing duwe buyut bayong nok pep sing lagi memantau ning Obay Studio HD anggon cenok sapa sapa bercuma tekenan emang bercuma tek sayang sayang namun akhire kangge nok niken nok niken ayah nok niken nok niken Ang sapa je? Ang Om Dokdam. Om Dokdam. Om
dok dok, om dok dok, om dok dok, om dok dok, matur nuwun. Om dok dok. Angin nongcika. Apa sih sira kelalen janji janji waktu bengen. Apa kesibe? Sira milih wong sejen. Kangge wanemu yang punya son. Harapane palsu. Cintane segitu. Kita sing naro ati. Wong sejen sing dipilih. Om dok dok, om dok dok, om dok dok, om dok dok, om dok dok. Cinta akhirnya menggawe lara. Masyarakat lele ya. Ati Om Jojo. Jojo. Batin Jojo. Aduh enak temennya. Om Jojo. Netese Om Jojo. Banyu mata. Ayo nah. Kanggo Nok Niken. Sirate. Nok Niken. Nian nanti cinta cintane cuma menggawe lara. Kangge Nokike, kanggo sedulur seniman Abe Boy Sriwati sing duwe lele. Om Jok Om Dok Dok, Om Dok Dok sing duwe wilayah. Om Dok Dok, Om Jok Jok, Om Dok Dok, Om Dok Dok, Om Dok Dok sing duwe wilayah. Kanggo Nok Nopi Senang Alpi. Kanggo Senang Piko yang punya cabang. Kanggo mamaku nek kene Nok Pep sing duwe bayo. Duwe lelea Mama Lura. Kang Bekel Nok Cika. Bercuma tekeman eman. Bercuma tek sayang sayang. Lemana hire sira milih wong liyang. Nok Jogjon Ben-ben setia budaya Nusantara indah. Sing lagi nonton live streaming. Angge Nok Piken. Semoga terhibur dan berbahagia selalu. Mamaku mimiku semoga. Mama Lura. Apa sih adek kelalen janji-janji waktu bengen. Apa kesibe ayang milih wong sejen. Harapane palsu cintane segitu lu. Kita sing naro ati wong sejen sing dipilih. Ang bagus ang dok dok sing wilayah. Nok Nopi cinta akhire menggawe lara. Ati sun hancur batin kesiksa. Netese banyu mata kuni barat rasa. Siratega nianati cinta. Cintane cuma menggawe lara. Matur suwun Kang atas waktu nih supaya prajurite pada semangat. Bisa suarane kok ya. Ya. Ada rusak ke suarane woi woi woi. Alhamdulillah Kang. Semene-semene gak oleh Kang oglek kan. Ayo oglek mana? Ya iya nih kan. Pasukan sebelah kene. Oh dikit. Sebelah kene. Hari masalah rusak mau buka Kang Buadinya karo sirah.
Terima kasih. Akang joyok. Non. Hiburan wis. Wis. Tinggal melaksanakan tugas yang lebih penting. Tugas. Hal kian. Aja kosiado patiku ya. Mampang. Bener. Gedang playu depo cawadon. Ya. Sakata mune. Manan. Dicandak dipate niko rada di masalah. Ya. Uwen dari sumber perkara ananing Mataram, Jis. Anan. Ya. Melayu nerep mamba mendi sampe. Ah, aja melayu mayu mamba mendi. Sebab ningguri ngenteni. Anan. Sebab si ngenteni kintas kita gini, Jis. Oh, anak mana? Ah, udara di siapa? Ayo makan. Orang arep-arep prairira. Oh, terima kasih. Orang arep-arep kita. Si diarep-arep kau ningguri. Anan. Aja ngati kelayapan. Awas. Makan kabeh. Tipuri patiku bambang melajunya ya. Ayo makan. Ayo. Makan kabeh. Ayo jalan ini. Ayo. Lir ginogra wancining tenging dalu padang wulan tanggalipun 14 sasi ayu wayah surem surem kalingan mendung latar pijak karo banyuan cahyane den tingaling kebak deni halu nang nang kubayaning karang separo kegawang tuwo separo anut ning kunang duh aduh garam-garam suarane garam-garam suarane suarane rota denawa rota denawa gitrok-gitrok malu makune rota denawa kesilir nang angin gunung nang angin gunung wadung biang-biang separo gagawang angin separo anut ningkulan mega mendung mega mandung ni nyawa nyawa renggiling kandel sisik tega nyawa ni tega
kelingan nundung pari wong demen kelingan bekenang emane kelingan kene sayangane bapak panitia kang ditumbangi bapak panitia buyo tanggung bapak wasim kehormati minangkane sekin taman sari ngaturakan natur kesuwun lika tinggalan sarang brilingnya gede akin briling dewe kang ditumbangi minangkane sinduen mestari ngaturakan matur kesuwun matur kesuwun bekel dunut kang ditumbangi bundai andikai keding ayai andikai keding dunak susi bundai ajeng dewe minangkane sedulur plumbon kulo aja lali selawase klik ketinggalan sarang mas jawa kang ditembangi mas jawa dewe bos kacang rebu mas jawa bos kacang rebu klik ketinggalan panitia buyut agung panitia buyut agung dewe minangkane bapak wasti emang minangkane sedulur tangan sari ending-ending mangkaili mamangkaili rumingkan si rumingkan di bumi alam dharma wayangan manusia ma manusia orang aku wasa gandrawisa rarawesi rarawesi kuning kembangnya jomane kepati wasa sayang ngakalane ngakalane tanora bisa mancak semplak mancak semplak ngrawen grope mas Dawud dewek minangkane kang ditembangi minangkane bos kacang rebus dewek aja enok digawe lapun digawe lamun agen brile minangkane kang ditembangi sarang bekal dudute keding aja lali bae mas selawase nok susi keding minangkane bunda aja sedulur saking lumbon pulo dewe aja lali selawase ketinggalan serang besti kakoleto posyandu astar dua dewek kang hormati beli ketinggalan serang mas Dawud ya kedi mas Dawud bos kacang rebus dewek aja lali bayi mas lawase aja lali seumure pan
panitia buyut agung dewek kang ditembangi minangkane bak mawas tim dewek saking taman sari ngaturaken matur kesuwun bapak wastaiti bapak wastin matur kesuwun lalu Kentun sareng bapak was kemeket nang kene kang bayar sampun kene mas lawase ora bakal lali masa kesuwun agen brini matur kesuwun alas pelagak alas uku sining raga kaya dening aku kaya deki lenak banget pledak turu panitia buyut agung dewek minangkane kang ditembangi minangkane bapak wasti saking taman sari kang ngormati alas pelagak alas sing paling sungil pirang-pirang satu kewan minangkah aku sehingga di tahun ini Mas Udin saking Karang Kendal Cirebon dekat tinggalan sarang Mas Barone Keding Simbe Dharma Saputra ya maneka di saking seneng telengaken silat silup silap padatawan tangis padat kalening batin ing aku padahal lang-lang buana
mangkuning panggonan iki. Mas Didi aku diminangkane sing duwe Prabu Jaya Dewata makang hormati. Ora sedina rong dina, ora sewulan rong wulan, nganti aku winduan taun. Nah ini lemuang iyan, aku berasa ada beda tembun. Esok nakir sere nakir sindi takir godong kelasa esok mikir, sore ne mikir. Kaya ne awak awak ada gatel, dengkul sungsung ada lindu. Hana gara-gara ini ngapa? Panggunan aku rasa ini panas ayang ini. Menolong matamu nang-nang sekecap lebih bisa ngucap, mung bisa ngusap dada geleng kepala, geleng kepala. La dua lua, baiklah tanpa ingat tak sawang pelawan piagaku rupa nikian nak pentap-pentap ini menuh. Mas Dawud maning minangkane kang ditembangi, Mas Dawud minangkane bos kacang rebus dewek, Mas Dawud sampun ngelamun. Iya, enak-enaknya aku harap nyungsup nih wibitan kang gede sampai di manusia nih. Ayo, Nusa tak tunggu kelawan aku ya. Sing ora kena dipungkir, kadhar sing ora kena dipungpan, tulis waris bagja. Mane wong seduluran ora bakal lali be maslawase. Mas Udin dhewe kang ditembangi
saking karang kendal dewe aja ilok digawe nglamun masudi tinggalan sareng Mas Dedie keding menang kasing gue Prabu Jaya Dewata sareng Mas Barone keding menang kasing gue Dharma Saputra Kang Damane keding menang kasakung Sleman Dewe aja lali masa lawas anake jaya lautan dikake jaya lautan ninggalaken rumah ning alas alas ya mau neng apa ajak-ajak ning restoran dah ning gedong-dong borok dah ning timbangan dah ning sorasem dah arep mendi ah hari apa-apa gawe kangelan wape jon ingsun angrasen bangga marang sampeyan artine sampeyan ora ngrasakan ngersulah ora ngrasakan pegel kanggo ngincangi tumindake den pas pas inggir aja sengaja ingsun ninggalkan kapringan nuruti tumindak yang sikil keriping mata sing senajan lewat tujuan ingsun pengen bela bantu marang batur seperguruan inggih punika Kang Mas Pulau Raja yaiku kokon ngulati anaknya Gusti jus dewek menangkane kang ditembangi menangkane bos kombin dewek kajalali selawase bos kombin bos kombin bos kombin aja lali mas selawase bos tejus matur ke suwung jadi tujuannya gara bela bantu iya para batur ibaratnya ada yang batur kan kecokot kulit ke dawa daging cimit kulit iya. Ke dawa daging iya kawan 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 jadi sing arane seno dayang sari jadi mulan semono sampean aja ngerasakan pegel ayuh bebarungan kenapa ingsun sengaja gawa sampean atau mecak sampean sampean kan ibaratnya wong istua yus akeh pengalamannya yen mangan uya yus akeh yen mangan asem yus kerasa kecute bener biari pendapatnya kula ya iya punten gini den hari nduweni niat atau tujuan bokat dagangan pengen laris ya kari njaluk dong asin kita sampean bisa ya iya oh bokat je pengen didemenin wong wadon ya bocah wadon sing ayu rupane sampean bisa mana jambi-jambi ne berarti sampean kedukun ya nyari dukun mah beli oh pantesan oleh keserantu ya pak kalau aku narong geng enak deh panitia buyut agung dewek kang ditembangi minangkane bapak wasting dewek saking taman sari dewek kang dihormati bapak wasti aja nyok lamu jadi takona nalara iya kepengenane apa
Misalkan kita demen wong wadon, misalkan. Bocah wadon. Ya. Oh. Supaya disewake ning bocah wadon. Bocah wadon supaya tombok ning ya. Kita. Iya. Priwe carane? Ah, ya ana jampine. Astaga. Ayang-ayangane dhewek. Iya. Iya ya. Ayang-ayangan. Kaget beneran sih. Iya. Iya. Misalkan demen bocah wadon. Iya. Ana jampine. Apa menawa? Kemat. Ya iya, isun wong enom sampeyan wong tua. Ngerti kemat. Kudu ngupaya ngerti. Apa artine kemat? Bingkem. Gawe nikmat. Iya. Jambine biyen ngono. Contoh utara kening sasur. Cang kulincang. Cang kulincang. Aja nyangcang kidang menjangan. Aja nyangcang kidang menjangan. Nyangcanga atine sapa sing didemeni? Nyangcanga atine si meok. Nah. Go. Teka welas, teka asih. Asih atine pun maring badane isuk. Kun kuwa ana syarate beli ngono. Bos tejo sing keding minangkan ekang ditumbangi sing duwe karang degen dewek aja lok digawe lamun sareng bos kombene keding minangkan aja lali selawase bos tejo bos komben matur kepek kita full misalkan pengen jadi dalang ya contoh contoh wonge blesak ala aja bagus temen ya kunu ya go oke nang edi pengen nang edi bocah mah blesak tapi bakal gus dam dan ya bagus yang apa kalau apa kan nang jambi iya priwe nah mene betik lurik-lurik petik lurik-lurik nyigenggong larawera nyigenggong larawera wong wong katon bulus katon tikus wong katon bulus katon tikus isun dewek katon takus isun bagus bagus iya bisa takon kayak takus iya kelalen lah tole gun ku jampi arep dangdan ngono iya lah jajan karo jampi arep dagangan iya contoh dagangan mulane kula dagangan hari dagangan laris bae ku gudak dagang some nah ana jampine priwen jane mani jampine ari wong jaman bengen mah hong nggih hong wilahing ya hong wilahing Semar sing pura gegelar cemburis sing gawe laris iya Bagong sing pura entong-entong go turu tuhu ado katon parek asih go asih wong sejagat buana maring badan ingsun kayang konon entok kabeh dagangan ya iya entok go sampean gini ngalas alas tole bakal ngalas aja macem-macem beriwin siwa nganggone bahasa isyarat oh contohnya contoh misalkan anak macan iya aja ngomong macan ngomongnya alah anak mecin oh. Micin. Oh no. Oh, Bloli ngomong macan, Bloli. Bloli ngomong macan. Oh, ngomongnya micin. Ya. Alah, ana micin. Iya, Pak. Oh no. Aduh. Indono grandul. Grandul. Apa kulo? Heh, ketek. Oh, sing grandulan ku. Aja ngomong ketek. Apa, Pak? Alah, ana lotek. Oh, coldak metu kang dulu. Ketek noni. Pun ku bahasa isyarat wong jaman bengen. Iya. Oh, indono grudu. Duh kaget. Krok. Bedul. Bedul. Aja ngomong bedul. Munine. Alah ana bedil. Oh, nembak wak. Ya iya. Oh, jadi awas diperhatikan ya. Oh, indono selangat kaplok. Apa kono? Baya. Oh iya baya. Alah ana bayi. Oh. Wah. Ya, iya. Oh, mulane nganggo bahasa isyarat. Sakin mengenen. Iya. Ya. Sampeyan ninggalaken sing panggonan sing desa Kabringan. Iya. Tujuane nggolati putri Mataram iya. Sing aran Chandrasari. Dayang Sari. Aduh. Hari apa Pak Priwen sih? Iya sing bener Dayang Sari. Hari kita mau ngomong Chandrasari. Sandiwara kedung. Iya, sedulur kita. Go. Nggolati Dayang Sari. Iya. Go. Ari jare kula
manusia bakal pengen uripe seneng, yeah, bakal pengen uripe bahagia. Ge, sampean ge kudu takonan ning kula. Ya cak priwen. Kula wong nom takon wong tua. Nah. Kok beban. Berarti benar. Iya. Ge, mader syaratnya kuncine wong urip ning alam dunya, bakal yeah pengen uripe mulia kecukupan apa bae kok pengen. Bahagia. Syaratnya ana cangkrimane. Priwen wae. Ana badekane. Priwen. Lamun bisa kebadek berarti sukses uripe sirah. Cak oh, contoh. Contohnya badekane apa konon? Iya. Bakal pengen sepi ning pasar, bakal pengen rame ning alas. Lamun bisa kebadek sukses uripe dikabeh. Sepi. Bakal pengen sepi ning pasar, bakal pengen rame ning alas. Ya kawali kura wa. Kawali priwen. Sing rame ning pasar, sing sepi ning alas. Ya dodo. Kok lamun bisa badek kok berarti kunku uripe sirek apa kepengenane misalkan pengen jadi ketua sandiwara ya, pasti laris sandiwarane misalkan Duh pengen jadi ketua organ pasti laris organe lamun dadi bos apa maning bos apa bae pasti laris pasti ke ijabah sepining pasar pengen sepining pasar ning alas pengen rameh ning alas oh berarti ya tetap apa ora ana sing bisa beli. Eh, nang eti, mimi, mimi sinden. Aja ning kono mambu. Ning di. Ah, aja padu sret-sret bae. Ya wis. Oh, jaga kebersihan lah. Seng, seng. Lah, bakal seng ya. Iya. Kin ki sebenere mah ilmu ki larang. Iya. Oh, kin ki dupai weru ning wong kabeh kene. Ya yo umum streaming ana. Ya bagus e mana wejani ya. Ya, ana tenang kota kamplopi ya. Aja tenang-tenang bae. Tenang, trik dikit ta. Ngomong aja padu bener bae. Oh. Ki jawabane? Iya. Bakal pengen tak sumpingaken. Bakal pengen sepi. Ning pasar bakal pengen rame ning alas. Ning alas. Jawabannya? Iya. Bakal pengen rame ning alas. Hmm? Jawabannya bakal ning alas kan langka panganan. Iya. Rame, sepi. Rame wetenge kraka. Kruyuk, kraka. Kruyuk, rame kan? Iya, iya, iya. Oh, bakal pengen sepi ning pasar. Priwen? Ari ning pasar kok ana blengep. Iya. Ana dawet. Ana dawet lep. Ana bungkuk lep sepi wetenge. Iya. Go sing jelas mah kongkon mangan tembelek karo telepong. Ngerti beli tembelek. Maksudnya karo tembelek dipangan, Pak. Ede di kakuya. Ya priwet tembelek telepong dipangan. Ari tembelek karo telepong iku bahasa istilah. Maksudnya matane sing ki yang melek, iya, wetenge sing ki yang kempong. Oh. Insyaallah. Go. Tole wong tetapa wong tirakat ki macam-macam. Iya. Oh, ana sing mangane ketan, ana. Iya. Ana sing mangan segane dibasu ya ana. Ana. Ana sing mangan gedang bae ya ana. Ana. Ana sing mangane mundur ya ana. Ana. Hari mundur ku priwen konon? Pire aku no. Hari dina ku pitu. Iya. Oh. Pertama, hari pertama. Jumah. Pertama. Iya. Oh, bukae ku pitung pulukan. Pitung anuan, cowok. Pitung cerobokan. Iya. Mundur. Terus? Sawise pitung pulukan, 60 kan? Iya, 6. Mundur! 6. Ya kan? Iya, 6, 60 kan? Iya. Kan iya? Iya. Ya kan? Iya. Kan iya? Iya, iya. Oh. Sawise 60 kan, 50 kan, mundur! Mundur, Pani. Patang puluh kan, mundur! Oh, ya kan? Kan iya? Iya. Ya kan? Kan iya? Iya. Iya. Telung puluh kan, mundur! Mundur, Pani. Sampai tekang rong puluh kan, mundur! Mundur! Sampai tekang 10 kan mundur. Wah wah wah. Wow. Wah, ngrusak. Ngrusak kelir gini. Ngrusak kelir kelir soek. Wah, soek gawe maning. Wah, wis. Rusuh dalan. Mung ana sing tak senengi. Apa? Hari tirakate kula mah senenge ku mutih. Oh. Mangan sega bae. Ya, hari mutih ku sing putih-putih dipangan. Sega bae, sega ora. Ya ora, sing putih dipangan. Apa-apa kok? Contoh. Iya. Sega putih. Iya. Mancing. Mancing. Iya. Terus. Oh, endog misalkan. Aja bang-bang emang. Putih. Putih-putih ya, mancing. Oh. Dole apa maning sing putih? Oh. Dole apa barang-barang sebut. Yen buah-buahan, ya rengginang putih. Rengginang putih mancing. Pangan. Iya, putih mancing. Buah-buahan. Oh. Sing putih. Iya, pokoknya apa bae sing putih. Oh. Kapuk, kapuk, kapuk. Eh?
kapuk. Kapuk? Iya. Putih beli? Ya putih. Dengar putih tak beli? Putih. Kapuk? Iya. Mancing? Mancing putih. Kapur, kapur. Mayit, mayit. Mayit. Kapur. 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 Putih. Putih. Mancing, mancing. Kapur putih. Iya. Yeah. Nah. Lawon putih. Lawon putih. Aja sing abang mah. Oh. Putih. Semen putih, Wak. Lawon putih mancing. Semen putih. Semen putih mancing. Limpok, limpok. Limpok putih. Putih beli. Putih. Wak, putih. Putih. Mancing, mancing. Go. Minum. Minum ada nginunge. Oh iya, ngan nginunge. Nginunge sing nginunge sing putih. Arak putih. Ya, ha. Sing putih. Arak. Arak putih mancing. Portas, portas. Oh iya. Akodan, akodan, portas. Obat semprot ya? Ya iya. Putih beli. Doyan. Mancing. Mancing. Seperti putih. Banyu, banyu kuping. Banyu putih. Banyu putih mancing. Banyu kuping. Kuping, kopok. Jol, jol, jol. Non. Jol. Non. Ala biang penjol ya. Ari nguruki bocah kosi. Bocah, bocah tua. Ah. Oh. Ya maksudnya masih putih-putih. Duduk bayar serba putih ke api sing dilegku. Iya. Contohnya, warna kuning. Yo. Sing kuning ku duduk sega kuning bae ora. Iya. Ana sing kuning sejene iki. Apa? Doyan beli. Doyan lah. Ya iya ku. Den mangkene ya. Go, semen putih. Iya. Pasir putih. Putih, portas putih. Portas putih. Banyu putih. Rundup putih. Iya. Enake mah diaduk ya. Iya. Go, kone sawise diaduk dikole diteplokna ning raine tukang suling. Iya. Jadi pada apa di sana kan? Oh, ngayal mau pengen dari dalang. Iya. Toleh dari dalang, kira-kira bisa nyetel aku. Ya, ya mung bening kan dari dalang kudu bisa nembang. Hai. Saya kudu bisa menciptakan kreatif inovatif sebuah lagu. Ngerungu beli brand dia anaknya sadan. Ngerungu? Heh? Ngerungu? Priwin sih. Nyitak. Nyitak, nyitak, nyipta. Nyipta. Nyipta lagu. Iya. Lagune. Iya. Cinta. Apa kok? Cek kelangan beli. Apa? Bayangan-bayangan ini lah. Bocok cinta. Ilahi. Cinta ilahi. Harus ngomong cinta ilahi. Cinta sejati. Engko bakal bisa nyipta lagu sing aran cinta ilahi. Meletak. Mulai boleh wae bocah kecoba teh. Jol, jol, jol. Coba. Pada tiruan kabel. Jol. Eh, eh, eh. Wes, wes, wes. Rusuh. Bocah koyo. Eh, eh, ngarani kita bocah. Bocah tua ampun. Isun ku. Dudu cita ilahi, cinta sejati. Lah. Oleh gawe wirid-wirid kena lagu kuwon, Pak. Go, berarti kan aja diali-ali. Lah. Manusia pengen enak ku kudu beli enak dingin. Iya. Iya kan? Iya. Go. Tole bakal wis enak ala aja marek-marek nembang pun nyupang ya kono. Ya iya. Padahal umum. Ora weruni ngasale. Weruni ngasile bae. Bisane usil. Iya ya kan? Iya. Kan iya kan? Iya. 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 Go. Kita harus belajar nyipta lagu. Cipta lagu contoh pengen dari dalang. Nah. Ayo. Nganggone gamelan tapi bloling nganggo organ gini. Mau gamelan. Oh. Ana gamelan BNI ge, Mak. Terus sindeh persiapaken kabeh. Oh, BNI sandiwara apa kono? Ada sik. Budaya. Oh, budaya Nusantara indah. Ketuane? Ya, siapa kan lah. Oh. Ana maning BNI ku, sandiwarane Brandy Nina. Dua modal dah. Ya iyalah, akeh. Uma bae cilik. Bocah enom, ayo nang. Sing durung duwe kerjaan, pada kumpul ari ana tontonan. Tobat, penjol. Wis biasa dianggap go kesempatan. Rame rame pada inum inuman obat ya kanggo ana maning sing duwe anak rabi ora eling
ning resiko besuk iki durung puas nginume beli mari mari senajana mertuane sing nyusuli disenggol kanggo bapakku bu. Iya mamaku seperangkat kabeh sedulur wong lea kabeh nggih toleana sandiwara maning ning lea bos sandiwara Prabu Jaya Dewata Prabu Jaya Dewata toleh kanggo Mas Baron Mas Baron Kangku Kardam ana bapakku Kangku Kardam iya Kang Udin Kang Udin seniman seniwati kang hadir kang Boke Indah matur pesuwun nggih waktuane sabila. Berbeda, beda. Memang selera pancene berbeda, beda. Tapi sing ana batese aja ngelalen karo tugase. Tapi sing ana batese aja kelalen karo kerjaane terus wah ana maning ya wah sing duwe anak rabi ora eling ning resiko besuk iki durung puas minume beli mari mari senajan wong tuane sing nyusuli kita nasing sawer beli gini ya anak bunga apa kanggo khusus masyarakat lelea semoga terhibur karo budaya Nusantara, Nusantara indah Kang Yudi ya tetepang ya ana Yudi kanggo bapak guru sapa kan ibu guru ibu, bapak guru iya ape SD iya kelas 2 sedanten mawon nggih moga-moga berbahagia enak memang selera manusia pancene ya berbeda beda memang selera pancene berbeda beda tapi sing ana batese aja kelalen karo tugase tapi sing ana batese aja kelalen karo kerjaane. Apa ini? Lah dah lah.